Ngonten terus bayaran ora. Mangane sampai tebu bangeten. Ayo jajane tebu. Jajan terima colongan tebu colongan. Ya masuk. Lanjut ngonten ruk bayaran ya panganane tebu. Ya bolo. Ya nek bolo. Ngonten ora tau bayaran. Bangetan. Nemen. Ini iki bakal es tebu yo nangis. Nangis kok. Nangis tenan. Bakal es rapayu. Rangga mangan tebu lah. Untuk yo luar kota ya sepi. Jajan gua. Tebulah ya. Ini nak mangkat nyopel luar kota ya sama tebu rak genah. Sesuk rencana apa juga ngos bongkok. Aduh cekal. Telah teleler. Sang kompor pisan. Iya, kompor sono, Bos. Heeh. Nggawa ndok go beras. Iya, uyah barang. Lombok. Iya. Uyah ora usah sang uyah engko, ngertangi turu lerem dimasak, ra asin. Ora uyoe asine. Campur uyah. Wek jorok kae iki.